adile wong takon kuwi diwangsuli, adile wong cilik kuwi disili. Nek ora diwangsuli, ora disili, ya wis kudu nrimo. Ora terus ngamuk kaya ngono kuwi. Loh, sejati apa? Sejati ki rokok. Murah kuwi. Sejatine pancen kaya ngene iki niatku. Sapa sing bakal mepalangi karepku ngene bayang-bayang marang Semar Badranaya, mesti bakal tak katut ge dosane. Ha nek ngono aku sing arep katut ge dosane. Lho, nek pancen kowe dadi pepalangi Durna, kowe tak katut ge dosane. Fake. Apa kong fake? Fake ki apa? Kuwi lho sing dingolesi weteng kuwi lho. Fake ki maksude wis tok. Berarti ki masalahe ora karo Semar, saiki dipindah masalahe karo Bagong. Mergo sampeyan ngendikake sapa sing ngepalangi karepe Durna tetep dadi mungsuhe Begawan Durna. Aku sing dadi pepalang. Loh, apa kowe wani karo aku? Lho aku tak takon, kapan aku ra wani karo kowe? Aku tak takon. Wis, kapan? Wiwit Bagong Cenger lahir saka ngendi ya, Pak? Mbuh. Bagongnya asli sapa, Pak? Mbuh, aku ora caturan. Wiwit Bagong lahir Cenger saka wetenge Simbok. Simbok sapa? Mbuh. Bagongnya karo sapa ora wedi, watone gegarane siji. Bener, wis kuwi tok. Nek aku bener, aja kok menungso. Dewa mudhun wae Bagong ora gigrek. Gong, lambene sing apik, Gong. Kok nyebut dewa barang iki lho. Wah,